ilinga wong sing dadi balane Gusti Allah, wali aulia iku maknane bala. Bala iku apa cara batu apa? Bala iku ya mungkin kanca, mungkin dulur, pokoke bala. Bala iku sing nulungi dhisik dhewe iku bala. Sing nambeli dhisik dhewe iku ya bala. Nggih ta? Sing kowe repot kono teko ngewangi awakmu sik iku jenenge bala. Nek kowe enek sing ngancam kono sing belani iku ya bala. Nah, wong mukmin kuwi balane Gusti Allah. Allahu waliyul ladzina amanu. Gusti Allah iku balane wong sing padha iman. Lah kowe iki wis dadi wong urip, diuripi Allah. Ora tau kulaan urip, ora tau tuku urip, ya ora iso gawe urip. Moro-moro saiki wis urip lengkap sak setelane. Kan ora perlu to nyetel driji, nyetel lengen, nyetel meripat, moro-moro karek nganggo. Ngono kok isih kok bermuni urip pisan ora rekoso. Rekoso sisih endi? Angen-angenen to. Nggo pol-polane ujug-ujuge lah rekoso golek duit. Ini salahmu dhewe wong duit ora enek apa-apane mbok anggap iso ya. Njajal. Wong sakniki lah wis nek jare Bagio Kirun iki diawoni mata melek ngono. Kowe iki urip sakjane ra butuh apa-apa. Sing mbok bayangno butuh iki barange ora iso apa-apa. Ya tenan ya angen-angenan. Ya. Tapi kan kabeh saiki wis muni ora duwe duit ra iso urip. Naudzubillah. Kita wis omongan ngene iki kaya wis biasa. Tapi lek cara Sulam Taufik itu termasuk murtad qauli. Saestu lho kene iki. Jamaah masjid wis kulino salat kok isih muni ra duwe duit ra iso urip wis. Naudzubillah niku termasuk murtad. Oh, wong sing nguripi kan Gusti Allah. Niku wau ngajine wau yuhyi wa yumit. Fatara samawati sing gawe bumi langit itu dudu duit. Kok kowe menggok celingkrik lek ora duwe duit ra iso urip iki lho. Mulai-olahan kondi. Jangan-angen nggih. Jadi mulai sakniki apa-apa ki sakjane kudune ana barange. Ana hakikate, ana wujude. Lah wujud-wujud kabeh iki ora iso lek ora diwujudno Gusti Allah. Lah Allah wis. Allah dadi pangerane ora pilihan lho. Nek presiden milih dhisik. Agek duwe presiden, ya. Nggih mboten. Allah iki ora usah mbok pilih dadi pangeran wis dadi pangeran lan ya. Melaksanakan sifat kepangeranan ora usah mbok kongkon. Gusti Allah ora usah mbok kongkon ya Allah kula sampean uripi ora usah ngurung dikongkon kowe wis diuripi sik. Sadar apa ora mane kok ora patek kelingan nek urip iki wis dilakoni karo Allah tegese wis diuripno karo Gusti Allah. Nggih ta? Nah. Tapi ngene ku wae menungso senengane mengande-ande nek bahasane sing tafsire dik wau kula eloke wa tamasil. Tamasil gambar, gambari bayangne. Bayangne lek iki iso dadi pangeran, bayangne lek iki iso kuwasa. Bayangno golek duwe duit 50 juta iso duwe mobil. Bayangno golek duwe gabah sak lumbung warak wetenge. Ya masih duwe sak miliar pom bensinnya tutup ya panggah mobilnya macet banget. Tangki mobilnya diduit-duit ya mau njaluk bensin. Gitu. Masa kowe nyekel panganan sak lumbung lek karo Gusti Allah ora diparingi ambekan ya panggah ra iso urip. Ya ora. Ngececak kuwi ora tau duwe duit ya. Anake akeh, bojone akeh, wedhus ora tau nyekel duit kandange apik-apik. Nah, kowe terus malah menggok ning duit.
Lah niki naudzubillah, hati-hati kanca-kanca dielingne aja pisan-pisan katut omongane wong awam sing ndadekne murtad ngoten niku. Saestu niki kula berkepentingan ngelingno bab niki saestu. Ketoke kaya iya tapi tetep kuwi salah. Nyatane wong duwe duit ora kasa kabeh kok. Nek muni duwe duit penak kan bayanganmu to. Padahal mbok angen-angen jajal. Wong lek nyekeli duit iku tetep kangelan golek barang. Akhirnya ku dipaksa sing duwe barang. Sing duwe sego pecel mbok enah. Sing duwe duit kowe. Padahal awakmu karo mbok enah ya jane rasa awakmu. Tapi kowe kepeksa dikongkon ngenteni sik, aku kok bukae jam 09.00. Ya kan ngenteni jam 09.00. Ya ora. Mergo sing mbok cekel duit. Ya jale kowe sing nyekel segone. Bahane duit, barane duit nyatane enek sego tak emplok ya. Dadi cara wong perang nyekel barang mbek nyekel duit menang ndi. Iki cara teknis lho, cara tauhid wis tak omongne. Cara tauhid jelas sing kuwasa iki dudu duit, sing kuwasa Gusti Allah, sing iso ki Allah, liyane Allah ra iso. Tapi secara teknis ibarat wong tarung, wong nyekel barang karo nyekel duit menang ndi? Menang sing nyekel barang. Mergo wong nyekel barang ki gak enek duit lah tetep wis oleh barang ya. Ziarah Wali Songo iki enek mbok iyem mbotot sing sitok kemelinti ora usah mbontot duit ae. Gari-gari bisa mogok. Ayo sing mangan wareg sing nggawa bontot apa sing nggawa duit. Tapi cah nom-nom saiki kuwabeh dirangsang-rangsang hidup itu uang. Gitu. Nah itulah namanya penipuan pelan-pelan untuk dikuasai. Sing nyekel barang industri akhirnya monopoli. Gitu. Gelem gak gelem kok dipaksa kon tuku, cek larang-larang lah tetap dituku. Ora duwe LPG ya kudu tuku. Regane larang lah ya gelem. Dipaksa kon nyediani KTP ya gelem. Gitu. Mergo dipaksa. Lah dipaksa ki merdeka apa ora? Nah, mulane wong iki lek sing dienggo prioritas kok duit, siji secara tauhid salah, secara teknis menang kalah ya kleru. Ya jalo upama wong wis duwe energi dhewe-dhewe bisa ngolah sampai pawon kuwi dadekno LPG dhewe-dhewe kan ora usah bingung golek LPG melon 3 kilo ngambil atau ndi-ndi ini mereka kowe gak nyekel barangnya, sing nyekel barangnya industri ya. Nah karo industri sok diempet deleh gudang ra ditokne. Wis menang sing nyekel barang. Lah kowe nyekel duit mongko wong nyekel duit sik butuh barang. Ini cah nom-nom ini kudu kritis, kudu pinter. Belajar nyiduk rahmati Allah sing wis tersedia. Apa sing tersedia paling cedhek awake dhewe manfaat. Apa manfaat maksudnya? Bergerak sing berguna, aja pengangguran. Ora usah mikir kerja ora duwe duit ya percuma, ora ngono mikire. Kowe urip iki karo Allah diobahne, ya obah ngono. Wis mbobah apa kono enek. Sepeda motor kotor si ana enek. Wong arep nyabrang dalan ora iso sabrangno, ini kan manfaat. Nah, ketika terjadi kumpulan produksi manfaat, maka kebutuhan itu terpenuhi dengan sendirinya. Ora usah duit sakjane ngono. Niki sakjane karo mbah-mbahe dhewe, nenek moyange dhewe wong Jawa iki kajane wis. Tapi semenjak zaman Pak Harto itu dienggok-enggokne kabeh rakyat di kampanye kabeh kon golek duit, termasuk petani. Dirangsang-rangsang kon tuku pupuk, lah tuku ku nganggo duit, tuku pupuk ora duwe duit biyen terus diutangi Bimas Inmas nika. Bangsa wis kadung keblowo utang nganti saiki ra iso nyaur.
njaluk subsidi macem-macem. Nggih, padahal sakjane biyen iku wis ora usah pabrik pupuk, wis duwe pupuk dhewe penung wong Jawa iku. Angger sapi siji niku setahun duwe tletong 7 ton, iku sapi siji. Wis rakit. Nah wong biyen iku jenenge mantu. Duwe mantu, kuwi jenenge maratuwa iki ora marem lek ora ngekeki mantune sapi serakit. Maknane dadi pabrik pupuk setahun 14 ton. Nah ini angger nganten anyar duwe pupuk 14 ton iki lho. Arep nandur apa, arep anu apa ngeratani kabeh. Tapi kan terus saiki dienggokne dadi duit kabeh. Kathik terus muncul filosofi baru. Niki ngomongnya sing nom-nom sing tua wis kadung dadi korban. Dilungkas mati ya wis. Sing nom-nom niki kudu dipeki pemahaman niku wau. Jadi orang itu sebenarnya bisa memenuhi hidup tanpa uang selama orang itu bermanfaat. Manfaat jasa atau manfaat barang yang tumbuh. Nah, kita itu lupa duit itu iso tumbuh. Terus dirangsang-rangsang kongkon investasi, ngono lho, ben tumbuh. Ora iso duit tok tumbuh, duit itu tambah. Beda lho tumbuh mek tambah. Ngene kan ora tau mikir to kowe. Tumbuh karo tambah iku ora padha. Lek bayi dadi Joko iku tumbuh. Cempe dadi wedhus iki tumbuh. Ya, maknane ora usah golek imbuh teko liyane wis modot. Iku jenenge apa? Tumbuh. Lah nek duit ora iso tumbuh, duit kudu ditambah. Lah tambah kuwi kudu njukuk kaya wong liya sing dienggo nambah rono lah. Lah sing dijukuk ya mesti ora oleh. Nah, ngono ta? Njaluk ijol. Lah, njaluk ijol iku mulai ijol padha, mesti njaluk tambah. Mulane wong Jawa lek ngarani duit iku duwit. Du iki maknane kudu udu. Terus bar kuwi kowe dijiwit, kon ngekeki bathi. Pecel kuwi sak piring asline ragate mek 5.000. Tapi kowe ora oleh pecel sak piring lek ora gelem udu duit 7.000. Berarti kudu udu. Duit agek oleh mangan ngono ta. Ngono katik dijiwit 2.000. Mesti kalah terus sampe. Nah, niki awake dhewe kudu mendidik anak putu keluarga, belajarlah melatih dirilah untuk bermanfaat pada orang lain. Karena nanti orang lain yang menerima manfaat pun punya manfaat sendiri. Dengan pertukaran itulah muncul yang namanya kecukupan, diarani silaturahmi. Nyambung manfaat, nyambung guna biguna. Ngoten. Nah, wong biyen niku ngoten niku, ora patek kemalan nyekel duit. Mbah nah sepuh gawe jangan asem sak kuali, sing dipangan mung sak mangkok. Liyane didum-dumno tanggane. Mbok sing sijine neh tangga sing didumi mang delalah duwe nangka siji. Sing dipangan mung 5 nyamplung 6 nyamplung sisane didum-dumno tanggane. Akhirnya tangga sing ora duwe nangka roh rasane nangka, sing sijine duwe kates ya, dipangan siji sisane diwehno tangga-tanggane. Akhirnya sak RT kuwi 5 omah apa 50 omah ya pawone masing-masing 50 jajan. Paham? Ora usah duit. Paham? Nek sing ngarepe nek jambune cah cilik-cilik ora usah ning Indomaret. Benekan jambu ngono wis sawat-sawatan pentil jambu wis oleh dolanan. Saiki apa-apa kan duit. Nggih. Lah niki kudu dilatih. Dilatih aja kulino prioritas duit. Upama kowe isih duwe duit. Nah niki saran kula tapi teknis niki. Upama sampeyan isih duwe duit, aja ditabung duit tapi tabung barang. Nah, barang itu sing prioritas ya panganan. Nek isih duwe panganan ya dadekno sandangan,
Nek isih duwe sandangan yo dadekne panggonan nyicil tuku tanah apa tuku apa nggih mulai cilik dilatih paling boten dadekne emas. Dadi lek iso bocah cilik-cilik ngenteni duwe tabungan emas aja rupiah. Nggih. Ya kepamane cah wedok ngono lek mulai bayi duwe emas setengah gram setiap tahun umur 20 tahun kan wis duwe emas 20 gram kena nggo lunga kaji ngono lho. Tapi lek duit iki sajane lame angka to. Nggih, aman-aman. Iki enek 10.000, iki enek 50.000, iki enek 100.000. Jajal sing wareg sing ndi? Nah iki enek wong duwe 10.000, iki enek wong duwe dhuwit 50.000, iki duwe dhuwit 100.000. Wong telu iki wareg kabeh apa lesu kabeh? Ya lesu kabeh, dhuwit 10.000 dimplok ya nyelilit ning weteng kok. Sing kene mbok emplok kan dudu dhuwit. Dadi barang sik ngono to. Nggih. 10.000 dadi sak piring, sing 50.000 dadi 5 piring, sing 100.000 dadi 10 piring. Lah wis ngono baru kacek mergo banyak sak piring, 5 piring, 10 piring ki kacek. Tapi lek 1.000, 10.000, 50.000, 100.000 ya padha ngaplone. Do kelingan ora kete do ora kelingan iki. Mbade lek wis nyekel 100.000 wis wareg aku. Urung wareg urung nyekel apa-apa. Lah iku jenenge tamasil iku mau. Gambaran-gambaran semu sing mbok antepi kaya dadi pangeran iku mau. Mulane diguyu karo Nabi Ibrahim iku mau. Nggih ta? Disindir apa tamasil kuwi diketoki ngono ya ora iso apa-apa wis. Nggih ta? Jadi sampane masuk duwe sak koper. Nggih bensine tutup ya panggah nyurung mobilmu ya. Bawa duitnya kau nyurung ra gelem lah. Terus duitnya 5 lembar buat lebokno tangki ngono ya emoh. Nah, mulane niku monggo dipelajari memahami ketersediaan rahmat Allah niku teng pundi-pundi. Nah, napa malih balik tenggene soal paradoks niku wau. Paradoks iki piye to? Wong iki lek wis urip niku lak kepingine moh mati. Nggih. Lah ngono ora? Wong lek wis urip mesti moh mati. Maknane pengen diuripi terus. Mongko ora enek sing iso nguripi sak liyane Gusti Allah. Tapi Allah wis janjeni ngono. Wis back up inna nahnu nuhyil mauta. Temenan ingsun Gusti Allah kuwi selalu arep nguripi. Nganggo fi'il mudhari'. Inna sak temene ingsun iku nuhi arep terus nguripi al mauta ing pira-pira makhluk-makhluk sing mati. Mung kuwi asale ora ana. Nyatane mbek Allah diuripi. Masa solek kentekan urip Allah ora gelem nguripi kowe. Wong sing iso nguripi ya mung Gusti Allah. Mulane wong lek iman tenan kuwi ora tau susah. Mergo asline susah-susah wong ki lek kelangan urip ngono ta. Nggih. Sakjane lek dipikir susah paling puncak kuwi lek kelangan kentekan urip. Nah mongko sing arep nguripi wis siap. Lha sing mbok susahi apa ngono. Ora perlu susah, duwe bolo Gusti Allah sing tukang nguripi. Duwe bolo Gusti Allah sing sugih tukang maringi. Wong ora tau njaluk kuping ya diparingi kuping. Tahu ditagih. Nek kupingnya tak cukup ora tau. Nggih mboten. Dadi wong iki sakjane lek gelem tafakur memahami kajembaran rahmate Allah. Masya Allah, mboten enten sakjane. Kober susah iku ora etek. Mana sakbare Covid niki ngaji kula kaya judul gratis. Gerakan anti susah. Dadi nggo eling-elingan nggih. Nek pedhok kanca wis nek sing sambat wis gratis ae wis ora usah susah.
susah iki apa. Niki kula pengalaman sing kula alami dhewe ngeten niki mboten-mboten kok wong liya. Dadi kula asale iso mlaku saiki ra iso mlaku. Ora usah susah nyapa. Kabeh sing nyediani Gusti Allah. Sing ora iso mlaku lak sikil sing iki. Lah sikile banser-banser kan ya iso mlaku. Malah sikilku dadi 8. Nggih ta? Jadi maksudnya napa kahanan apa ae kuwi ora iso mbumpet rahmate Allah. Jadi lek kowe asale waras lara, kuwi ora kok lara kuwi terus ngalang-alangi rahmate Allah ki ora. Laramu kuwi justru ketersediaan kedekatan kepada Allah. Pena omong ngene lho. Niku pemene warung iso ngombe wedang. Kuwi lak ya mesti tetep ngenteni sing gawe wedang kuwi to. Iya. Maksud kuwi nunggune warung 3 jam lek sing dodolane ra gelem gawekno wedang ya mangang aplo kowe ya. Lah engko lek wis oleh wedang upamane iki. Moro-moro wedange disingkrihne karo Mbak Yuli sing nunggoni warung kuwi sing gawe wedang kuwi. Wedangmu disingkrihne tapi terus kowe dijejeri dirangkul. Milih dikek wedang apa milih dirangkul? Lah wong dikek musibah ya Allah iku ngono kuwi sakjane ngono lho. Nalikane kowe seneng mergo ketergantungan ning gone barang mbok senengi, kuwi gaweane Allah. Kowe seneng mergo duwe bojo, bojomu gaweane Allah. Nah, Allah kuwi sing gawe bojomu. Lah akhirnya bojomu dipateni karo Allah. Apa maksudnya? Kowe ben gak ngurusi bojo, tapi madhep ning Gusti Allah. Mulane inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maknane ben ora susah. Kowe iki lek krungu inna lillahi malah susah, piye to? Dadi sak rugi-rugine wong kelangan bojo kuwi isih untung mergo ketemu sing gawe bojo ngono lho. Paham? Ketemu Gusti Allah sing gawe. Lah larang di bojomu karo Gusti Allah. Lha sajane ngono lek diurut niku. Mulane wong lek iman tenan masyaallah. Ora tau susah. Enek sing ngancam lah apa diancam kok susah. Balane Gusti Allah kok wedi kuwi dadi balane TNI ngono ae. Enek preman ora wedi kok. Paham mboten? Nah, tapi ngriku duwe bedil duwe tembak tapi bola kok jenenge bola mosok arep nembak balane ya nggih mboten nggih mulane lek wong iman kuwi masyaallah pemene wong wis muni la ilaha illallah wis ora perlu ribet uripe apa nek sing wedi mlebu neraka lha iki yo bodho men sing didum-dumne sing wis-wis kan kunci swarga. Wis mbok orang lak wis ta wis muni la ilaha illallah apa wis. Nek wis muni la ilaha illallah kan berarti wis oleh kunci swarga. Mosok sing dicekel kunci swarga kok mlebu neraka lek mlebu piye ora go kuncine. Sing mbok gawa iki kunci masjid. Kok iso mlebu ning pasar iki oleh mlebu piye. Didumi kunci swarga ya pantese ya tetep sing mathuk mlebu swarga. Sing digawa ngalor ngidul kunci mobil kok sing ditumpaki gerobak iki maksudmu piye? Ya mergo biayaan iku mau. Ora kuncine mbok peksa. Wong kuncine urip sing nyekel Gusti Allah yuhyi wa yumit iku sing nguripi Gusti Allah. Tapi kowe munimu iku mang, lek ra duwe duit ra iso urip. Ya padha karo iku mau. Nyekel kunci mobil tapi sing diokak-okak kunci gerobak. Ya salahmu dhewe ngono. Wong duwe bala Gusti Allah kok sing dienggo sendenan sak liyane Gusti Allah. Lah mulane kula jenengan kudu belajar memperluas cara berpikir. Mulane mungkin muncul kelipatan-kelipatan derajat nalika enek perpaduan antarane iman karo ilmu. Mendawakan Allah yarfa'illahu alladziina amanu minkum
walladzina utul ilma darajat. Mane perlu ngaji. Kalau sampean ngaji ngeten iki dalam rangka membuka ilmu untuk menyerap ketersediaan rahmat yang tak terbatas. Niku sakjane fungsine ilmu ngoten niku lah. Iman itu sebut pengaman. Jadi iman itu saking kata amana yu'minu imanan, tegese ngamanno paradoks sing sampean bayang-bayangno iku mau ngono lho. Jadi sampean pengine urip terus tapi paradok ora iso urip terus. Tabrakan to lah sing ndamekno Gusti Allah. Wis ora usah kuwatir lek kowe pengen urip tak sediani urip sing jenenge swarga sing khalidina fiha lebono narana. Lah mulane muncul syariat, muncul aturan agama. Ini semua adalah manajemen ketuhanan untuk merancang makhluk yang namanya manusia ini untuk menerima saluran terus menerus anugerah pemberian yang tidak ada habisnya. Ya jenenge nampa anugerah kuwi ya kudune adae. Kowe iki ra duwe pengen nampa kan ya kudu enek alat sing dienggo nampa. Lah alat nggo nampa iku wis disediani karo Allah. Apa? Atimu, imanmu. Jadi iman itu alat yang paling sederhana tetapi menerima isi yang tidak sederhana, isi yang sangat mahal. Nikulah iman. Mergo iman niku disebut rukun iman niku enek 6. Aman mesti wis hafal iman kepada Allah. Artinya apa? Keberadaan Allah dengan seluruh sifat sempurnanya itu enggak dibutuhkan Allah. Allah duwe bumi langit saisine kalau ora butuh bumi langit. Dan duwe kok ora butuh. Tinggi apa lah ora diweh-wehne. Sama nangan-nangan sampean duwe tapi ora butuh. Karena mbok nggih apa lah ora diweh-wehne. Lah sing diwehi iku sing duwe apa sing ora duwe? Duwe kok diwehi iki apa? Sing diwehi sing ora. Lah iku lah jenenge damai ngono lho. Ora duwe diwehi karo sing duwe. Lah sing iso gelem ngono kuwi ora ana liya kejaba Allah, mergo pancen duwe. Nek kancamu ora duwe mbok kon ngwehi lho ngwehi apa wong padha ora duwene. Gue arep mati terus ngomong ning dokter, Pak dokter kula sampean kei nyawa, ora duwe nyawa doktere padha ae. Nyawane dokter sitok tok kuwi ya. Terus arep diparani malaikat Israil terus bojomu mbok celuk wis Bu. Aku arep mati iki melok aku ning kuburan ya emoh. Wis kowe mati dhewe utawa rabi neh ngono. Ora enek sing iso nyanggupi nambahi uripmu ora enek. Sing wis ngeklanno sing ngumumno inna nahnu nuhyil mauta. Ingsun kuwi arep nguripi wong mati-mati jelas pengumumane kuwi diumumne ngono kuwi. Sing wis ngumumno iku mek Gusti Allah. Ngono. Tapi kowe diceluk Gusti Allah ora patek gelem mara. Iya ta? Hayya ala shalah ngono mesti semaya sik, ngantuk sik anu. Diceluk bolone ora mara. Ini jenenge ngedoh. Lah nek ngedoh terus ora nyambung. Lah ketika gak nyambung, gak fungsi. Ana listrik kudune nyambung malah dadi padang. Ana kulkas nyambung dadi es, nek kipasange nyambung dadi isis. Nek TV nyambung metu gambare. Lah uripmu iki ora mbok sambung ning Gusti Allah, ya ora metu fungsine. Upama metu fungsine iki mek ngedogrok ora enek apa-apane upamane nuwun sewu. Urip kok mung dienggo golek pangan. Akhirnya apa uripmu tibake mung nglumpukne tai ngono lho. Nggih ta? Wis metenteng nukang sedina mulai bayaran 100.000 terus nggo ngopi nggo ngerokok ya dadi tai karo uyuh. Lah sing dadi awak
suwe-suwe dadi panganane set. Untuk dadi mayit. Lah urip sing ngono kuwi jenenge urip sing ora berkembang, ora barokah. Tapi lek kowe kenal sing jenenge akhirat, kowe kenal sing jenenge ganjaran, maka pekerjaanmu itu diabadikan oleh Allah. Diparingi ketersediaan urip sing ora nonteke kok mau. Sing disebut ning Quran khalidina fiha. Langgeng urip terus ora enteke. Iku cara sing paling gampang nganggo cara beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibaratnya wong goleki apa ae gagal, isane gak gagal lek ketemu sing backup. Niku mau wong lek arep mati sakjane jebablangan golek pitulungan. Ya ora. Sapa ae dianggep iso nulungi. Mulane sadurunge mati do klumpuk-klumpuk lah mergo salah paham ngono. Nglumpukno duit, sak wayah-wayah lara kok iso tuku obat, ngono ta. Nglumpukno duit, sak wayah-wayah mati kok warisane oleh duit akeh iso urip. Padahal kowe saiki ditinggal bapakmu ya bangga urip ya ora. Sajane gelem mikir ngono ya ora usah ribet. Nggih. Nah mongko bangsa teka ndata tenan, wayah mati tenan. Kabeh iki angkat tangan. Ayo sing duwe duit sak gudang. Kowe duit tuku nyawa ngono, aku tak nambah urip. Sanggup ora duwite? Ya ora sanggup. Sing duwe sawah 50 hektar ngono ya. Wayah mati sawah ya lunga, moh melok ning kuburan. Kowe tau tuh nenek dikubur terus sawahe dilempit go ning kuburan ora enek. Bojone ya moh melok, sawahe moh melok. Sing asale do songgap sanggup. Wis apa kok lek duit akeh kok beres. Alah mundur duwite. Bojo asale wis tok mas pokoke sehidup semati alah mundur. Akhire wis tok bab mati. Sing ora mundur me Allah tok. Gusti sedaya pun mundur mboten sanggup nguripi kula. Sing saged namung jenengan la ilaha illallah langsung dakhalal jannah. Lho penak to sakjane. Mergo ketemu sing pinter, ketemu sing iso, ketemu sing kuwasa, ketemu sing maringi nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Sing liyane Allah mundur kabeh. Ayo Mas yo Pak Jokowi iki presiden sing milih kowe. Nek kowe arep mati Pak Jokowi kon nguripi ya ora iso Pak kan. Ya ta bojomu, anakmu njajal di. Wis ora ana manfaate kabeh. Sing ana manfaate iki lek kowe iso sowan Gusti Allah, atimu selamat. Mulane layan fa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ati sing sehat, ati sing selamat, ati sing beriman. Mergo apa? Duwe ketang, apa ketergantungan, duwe backup, duwe bolo sing backup, sing sembarangin duwe ngene ku Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula jenengan kudu bersyukur digawe karo Allah dadi menungso urip sekaligus didumi iman sing ora tau njaluk nggih disediani kelengkapan sing mumpun tersedia awake dhewe gari manut. Nah manut niku maknane nampa. Dadi wong lek manut katut tapi lek gak manut merucut. Nggih ta? Namane manut napa niku sing ning terminal-terminal maklar-maklar. Monggo-monggo Surabaya kon munggah bis kok manut insyaallah ya teko Surabaya. Tapi lek ora manut ya tak katut numpak bis ngono wong ora manut. Nah, swarga ya ngono sakjane. Swarga iki bondone mek manut ngono tok. Sapa sing dinut sing di swarga ngono. Nggih, sama nek wayah nek nganten kok prasmanan manut karo panitia apa nama kok dahar prasmanan. Lah kok dalane daharan rono kowe mlaku rono dhewe ora sida oleh prasmanan. Jadi enek hukum haram, hukum wajib. Iku sakjane aturan supaya nampa kanugrahan. Dalane nampa kanugrahan atau prosesnya nampa kanugrahane Allah.
Mana aja salah penafsiran. Wong ibadah, mana sholat, apa maca Quran, niku sakjane nampa, ora kok setor. Sing kata awake dhewe iki lek ngibadah kan kaya setoran ngono. Setoran ya apa Gus ora butuh. Justru kowe diperintah kowe sing perlu. Nah nek kowe manut engko oleh dum-duman rahmat niku wau. Panjenengan wis disediani ngoten lho. Jadi bahasa liyane undangan, mulane diarani nidak dakwah iku undangan. Sapa sing ngundang Gusti Allah? Sama nangen-nangen jenenge undangan niku. Sadurunge sing diundang teko, fasilitasnya disediani sik karo sing ngundang ngono ta. Mane sampean diundang tahlilan tanggane. Masalah belah pitik dadak kowe teko agek belah pitik kan ya ora. Saurunge kowe diundang sing duwe gawe wis belah pitik dhisik ngono ta.